Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka meneguhkan Islam yang rahmatan lil alamin menuju petasan anyar yang beriman. Getas anyar Masjid Siratul Jannah dan pemerintah desa Getas Anyar. Iki lurah iki. Oh camat, lurah sing ndi? Halo bro. Bapak Ibu, warga masyarakat Getas Anyar, Kabupaten Magetan. Kecamatan apa Pak? Getas Anyar, Sidoarjo, Magetan. Rahimakumullah. Tuku manggar bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. He wong Getas Anyar yang cantik dan tampan, izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Sing jawab love you tuh mesti rondo. Bapak Ibu rahimakumullah. Saya bersyukur hari ini bisa hadir di MTK, Majelis Tengah Kebun. Sawah. Salon nopo Pak Camat? Wisata. Matur nuwun Pak. Muga-muga mulih bojone meteng meneh nggih. Yang hari ini tema yang dihadirkan panitia luar biasa, meneguhkan Islam yang rahmatan lil alamin. Bapak Ibu, saya mau cerita kalau ngomong rahmatan lil alamin. 20 hari saya cuti ngaji, istirahat total. Tanggal 30 November saya berangkat umroh, hanya 5 hari tok. Tanggal 5 Desember Gus Miftah berangkat dari Jeddah ke Amsterdam, Belanda. Ada pengajian di Den Haag. Tanggal 10 dari Amsterdam ke Brussel, Belgia. Dari Belgia ke Paris, Prancis. Kalau di Prancis kemarin saya lihatnya coklat dan keju, ning kene telo ya Allah. Dari Prancis tanggal 15 saya berangkat ke Doha, Qatar. Nah, nonton final Piala Dunia. Karena kebetulan tanggal 18 Desember pas ulang tahunnya istri saya. Jadi kalau Gus Miftah ngajak ulang tahun istrinya ke Doha, Qatar, Pak Lurah Getas Anyar ngajak istrinya ke sawah. Nah, kalau ngomong rahmatan lil alamin, Bapak Ibu, Islam itu kan hadir dengan dua misi. Misi pertama rahmat, misi kedua akhlak. Dieling-eling nggih. Misine Islam niku mung ana loro, siji sok terkenal dada-dada barang. Sopo ya Pak Camat? Oh, rodok terkenal, sok viral loh. Insya Allah, memang Pak Camat ini terkenal di kalangan malaikat Israel. Ada satu rahmat, dua akhlak. Apa buktinya Islam itu hadir? Kuwabeh munggah panggung ki sapa ta iki? Oh, istri pamong. Sok penting loh. Bojone iki, bojone Pak Camat. Hei Bu Camat. Gayane ngene tak pikir sungkem karo aku, bono pamer jam anyar. Satu rahmat. Buktinya apa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmat. Nomor loro, Islam itu hadir dengan akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Berarti nopo? Orang Islam yang baik itu adalah orang Islam yang tahu bahwa Islam itu rahmat dan orang Islam yang berakhlak. Nopo bedone Indonesia karo Belanda? Negara penjajah niku. Kula niku mangkat teng Belanda selain ana undangan ngaji teng Den Haag, Amsterdam, kula mung pengen nguyuhi negarane penjajah. Nah, di Belanda Bapak Ibu itu jarang ada orang Islam, tapi ada Islam. Ada Islam walaupun tidak nampak orang Islam. Sementara teng Indonesia ini ada orang Islam, tapi Islamnya kurang nampak. Maksudnya nopo Gus? Di Belanda negara niku Pak nyuwun sewu, resik, bersih, disiplin, teratur. Sampai hebatnya Belanda niku Pak Camat nyuwun sewu. Perdana Menteri Belanda berangkat ke kantor niku numpak sepeda ontel. Nggak ada patwal sirene seperti presiden di Indonesia. Bahkan seminggu saya di Belanda tidak mendengar sekalipun suara patwal. Berangkat ke kantor naik sepeda ontel. Niku teng Belanda. Teng Indonesia jangankan presiden mangkat neng kantor, camat yang gawayane ora umum. Perdana Menteri teng Belanda nyuwun sewu mangkat neng kantor pit ontel. Pak Camat Sidorejo mobil dinas. Plate abang. Tulisi Camat Sidorejo. Wah. Sing kumise sak jagung bakar. Nah, saya mau bilang Pak, Belanda itu kan memang orang Islam sedikit, tapi nampak Islam dari apa? Dari nilai-nilai yang dipraktekkan. Contoh, ngomong soal kebersihan, ajaran Kanjeng Nabi nopo? An-nadzafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian dari iman. Mila kota-kota teng Belanda niku resik-resik. Apa meneh jenengan benjang tindak teng Swiss. Galengan ngoten niku bentuke kaya lukisan, sampai rapine. Kali lah teng Indonesia kota kathah sampai teng Swiss niki iso resik. Mila napa anake Pak Ridwan Kamil Gubernur Jawa Barat kok renang sampai teng kaline Swiss. Mergo resik dan. Artinya apa? Eropa, Belanda, Swiss dan lain sebagainya itu nggak ada orang Islam, minim orang Islam, tetapi menerapkan nilai-nilai Islam soal kebersihan. Sementara teng Indonesia nyuwun sewu, Indonesia niku okeh wong Islam tapi minim perilaku yang Islami. Bar pengajian nyuwun sewu, sampah di mana-mana. Padahal ngomong pengajian niku ngomong akhlak, ngomong rahmat. Tetapi sing praktek resik justru wong Belanda, ora wong Magetan. Bar pengajian, lokasi pengajian penuh dengan sampah. Nggih napa mboten? Nggih. Sing ninggal sampah ki wonge ya teko. Ya melu guyu. Jilbabe biasane abang. Sing jilbabe ijo insya Allah luweh parah. Termasuk Bu Camat. Nah, sehingga kemudian apa? Saya ra usah Belanda lah, Eropa. Sesama negara Asia mawon, Pak. Jenengan perso Jepang, Pak. Jepang salah satu tim finalis Piala Dunia. Berlaga di Doha, Qatar. Negarane bal-balan kalah. Supporter Jepang niku tasik gelem ngresiki sampah di stadion. Nggih napa mboten? Coba kalau itu terjadi di Indonesia. Hurra. Kula tahu nonton bal-balan teng Gelora Bung Karno, Jakarta. Kula numpak, nyuwun sewu, kula tumbas tiket kelas 1 duduknya di bawah, tahu-tahu dari atas ada air. Kula pikir udan, ternyata supporter ning dhuwur nguyuh tak ngandani. Nguyuh. Niku artinya apa, Pak? Kita Islam, kita orang Islam tapi tidak Islami. Mereka bukan orang Islam tetapi sangat Islami. Maka kemudian saya berkesimpulan, napa bedone awake dhewe Indonesia, Pak Camat, dengan negara di Eropa atau di Asia seperti Jepang? Mereka ada rahmat, nyuwun sewu. Mereka ada akhlak tetapi tidak ada rahmat. Teng Indonesia ono rahmat tapi rong nglakoni akhlak. Belanda, Swiss, Jepang akhlak, manut, resik, disiplin. Makanya negaranya maju. Indonesia nyuwun sewu, rahmat Islam di mana-mana. Kalau ngomong soal rahmat, Pak Camat, pengajian model ngoten iki nyuwun sewu hanya ada di Indonesia. Kebetulan saya yang dikasih kemudahan oleh Allah untuk bisa pergi ke beberapa negara. Bulan depan tanggal 15 saya ke Taiwan, pengajian di daerah Changhua. Kalau di Taiwan tuh paling banyak negaranya depannya menggunakan kalimat Tai. Provinsi Tainan, Taichung, Taipei. Taimu matamu ngawur taimu. Kok taimu? Mosok taimu to kan. Kowe ngomong taimu utekku dadi blank iki lho aku. Kalau ngomong soal rahmat, Pak, betapa indahnya Islam dengan rahmatan lil alamin di Indonesia. Pengajian bisa dimanapun, di desa, di kota, bahkan di pelosok desa, di pegunungan, di pinggir laut. Kula wis tau ngrasake kabeh. Bahkan 2 bulan yang lalu kula nggawe pengajian yang tengah laut bersama kiai-kiai Madura. Kula nyewa kapal Surabaya Madura. Gak ada larangan. Pengajian ayam berkumpul sekian ribu orang gak ada larangan. Neng Arab Saudi sing duwe Ka'bah, sing duwe Madinah mawon nyuwun sewu, gak ada model pengajian haflah seperti ini. Mereka adanya hanya jawiyah, pengajian kelompok-kelompok sudut masjid kecil-kecil. Ora ana pengajian mengumpul sakmene mbane, pasangke tenda, lungguh ning kloso, bahkan teng mriku tak delok orang nganggo kloso. Sing ora nganggo kloso tak dongake muga-muga mulih pengajian little body. Napa niku? Silite gatel kelebon wedi. Nembe ngaji ana bakul wirawiri dodolan pentol. Niki namung teng Indonesia tak kandhani. Nembe ngaji bojone pamong selfie-selfie karo kiai, namung teng Indonesia. Bu Lurah. Kenapa Bu Lurah selfie karo Gus Miftah? Karena sudah mulai bosen dengan Pak Lurah. Ya menengke lho rai, dirasani kaya ngopo tetep cangkeme mangan wae. Sekecake Pak Lurah. Allah. Ini betapa ayamnya Indonesia Bapak Ibu. Kula wenehi contoh melih, kalau ngomong rahmat nih. Mau bakule wedang saka kono, saiki tisune saka kono. Suwe-suwe panitiane kaya batik kakean polah. Saya sengaja Pak Bu, akhir Ramadan kemarin berangkat ke Mekah Madinah. Kula umroh namung 3 dina tok akhir Ramadan. Kula niku mung pengen ngerti bodo teng Mekah niku kaya napa? Apakah seasik Indonesia atau bahkan lebih asik dibandingkan Indonesia? Akhirnya kula mangkat tanggal 27 mulih bodo. Lah kula cerita. Begitu malam Idul Fitri, saya di kota Mekah, sholat Isya di Masjidil Haram. Kula bayangke, takbiran di kota Mekah lebih meriah dibandingkan Indonesia. Begitu kula enteni nyuwun sewu, bar sholat Isya belas ora ana wong takbiran. Teng Masjidil Haram nih, ora ana wong takbiran. Jajelak teng Getas Anyar, teng Sidorejo, malam bodo niku. Dari satu masjid ke masjid, bikin festival di jalan, pawai takbiran, mercon dionekke dar, wis macem-macem niku. Kaget meneh. Orang mendengarkan untaian kalimat takbir, Pak, dari satu masjid ke masjid yang lainnya, rasane sahdu, bahkan do nangis krungu takbiran, apa meneh rondo anyaran. Mergo ora ana sing nukokke baju lebaran. WA Pak Camat konangan bojone, ya Allah. Akhirnya nopo? Kula penasaran bagaimana kalau di pedesaan-pedesaan Mekah, penjuru Arab. Akhirnya saya memutuskan untuk ke Padang Arafah yang ada Jabal Rahmah untuk wukuf. Yo ora ana wong takbiran. Kula mangkat teng Musdalifah ora ana wong takbiran. Saya berangkat ke pusat kota Mekah di Aziziyah ora ana wong takbiran. Ternyata Bapak Ibu, orang Mekah itu takbirannya hanya dari subuh sampai menjelang sholat Id. Rampung. Bar sholat Id kula ngenteni ana ra wong salam-salaman sungkem-sungkeman kaya wong Getas Anyar. Ora ana. Apa meneh tradisi halal bil halal nganti sebulan teng Magetan niku. Omahe kiai niku kebuak nganti kiai ini belas ra tau tuku rokok. Beda lak kula kacilik ora tau ngerokok. Ibu-ibu lak golek mantu seneng sing ngerokok napa mboten? Gus Miftah. Ora ana ceritane teng mriku niku Pak Camat. Halal bila halal salam-salaman rampung salat. Ora ana. Rampung salat buyar. Aku batin. Kok mung kaya ngene? Tak bayangke bodho ning Mekah iki nyuwun sewu ngalang-alangi teng Getas Anyar. Jajal Getas Anyar, mulai salat. Sing lanang karo sing wedok wis sungkeman. Kula tak takon, lak kelase wong Getas Anyar niku kira-kira sungkeman napa salaman? Halah ora. Mulai sholat ketemu bojone Pak 00 ya Pak. Niku jenenge ora sungkeman, niku salaman. Sungkeman lak Bu Lurah bojone Pak Lurah dilungguhke kaya ngene, ibu-ibu laku ndodok sungkem karo bojone papah. Kayak ngapa bubar kayak? Ana ula. Oh udan. Kula dongake sing kudanan mboten ngiyup muga-muga klebus. Amin. Alhamdulillah pas pengajian Jawah berkah, amin. Ben selawatan riyin. Allahumma sholli salatan kamilatan taman ala sayyidina tanhalu bil qadu wa. Biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma malih ingkang langkung khusyuk bareng-sareng. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bil hawaiju wa tunalu birghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin biadati. Sekali lagi genep ping 3 sing khusuk kaliyan nyuwun dumateng ngarsanipun Allah kertas anyar makmur. Amin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu birghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Tasik Jawa. Napa bubar mawon nggo pengajiane nggo? Iki mbake penyanyi iki yo mangan aja cangkeme. Oh mimi. Lah, mila Bapak Ibu rahimakumullah. Rahmatan lil alamin, menegaskan Islam yang rahmatan lil alamin. Diatur sedemikian rupa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kula mastani rahmat niku artine napa? Lah cara Pak Camat, rahmat niku artine napa, Pak Camat? Jenengmu sapa to, Mat? Oh. Dadung, Dadung. Oh, Dandung. Wah. Kalau Bu Camat punya suami berkumis, pertahankan. Fix dia lele, bukan buaya ya. Cara Pak Camat, rahmat niku napa, Pak Camat? Rahmat itu seperti keberkahan. Rahmat itu seperti keberkahan. Sok tahu lo ah. Ya Allah, kayak bakul apa meneh kae? Kowe bakul apa, Bro? Eh? Apa? Oh, kalender. Kalender. Mila ibu-ibu sebulan setahun dijatah bojone 100.000, cukup napa mboten, Bu? Cukup, tukokke kalender. Dadi bojomu bendina kon ngitung tanggalan. Didahar lho, Pak. Oh, baru narik. Bapak Camat dahar, Pak Camat. Rasa isin lho, Pak Camat. Napa jenengan ngaji kula mangan, Pak Camat? Sapa sing rawuh? Ibu Bupati, bojone bupati ngono to. Kene iki bupati lanang apa wedok? Oh, jalan, duwe bojo wedok. Oh. Bupati jam 1 datang, terus sekarang sudah minggat ngoten. Oh, nggih. Sampun tindak kok sampun minggat. Ya ora apa-apa, bupati, pejabat iki ora kena baperan, bupati kok baperan. Camat kok nesunan ora ono, ora kena. Pokoke camat lurah ki sing sumeh. Apa meneh lurah, lurah niku sasaran fitnahe masyarakat tak kandhani. Mboten tenan. Apa meneh pas Covid ana BLT, sing paling mumet ndase lurahe tak kandhani. Heeh. Sadurunge Covid Pak Lurah ki aman, bar Covid langsung nganggo kacamata, mumet mikir rakyate. Lah kepiye lho? Ana BLT, bantuan saka pemerintah datane 200, ditampa Pak Lurah. Ternyata masyarakat yang berhak menerima 400. Ayo to. Lah mumet ndase. Akhirnya saking mumete lurahe akhirnya wah BLT-ne kene kancane dhewe umpamane ngoten. Fitnah niku, utekmu ki mesti ngono kuwi, aku ngerti. Mila Pak Lurah niku mesake. Wis gajine titik, sak nggon-nggon fitness, napa niku fitness awake fit atine ngenes. Ndi Bu Bupatine? Bojone. Wah. Lak sing teko Bu Bupati hansipe sibuk. Mangan meneh. Oh, dereng. Untuk geser. Iki suguhane wong kene iki apa ta iki? Telo, jagung, nyo tak kei kuwi. Ditangkap kae. Niki ana jeruk. Sing mburi kurang ajar. Kancane ya dipikirno masih. Duku. Wah, nangkape pinter, mantan copet kita. Allah. Monggo Bu Bupati rawuh, sedaya jamaah monggo dipun salami. Matur nuwun Ibu, sehat nggih. Wahai ibu berbaju biru, istriku titip salam kepadamu. Bojoku luweh ayu. Matur nuwun Ibu Bupati rawuhipun. Alah mau Pak Camat, Bu Bupati rong rawuh guwaya saiki mleret. Ya biasa wae, Mat, Mat. Lah ampun. Aku sengit karo hansip, aku mau teko dijarke. Ibu Bupati rawuh disubyo-subyo. Gak boleh ngiri. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Lanjut. Rahmat itu secara sederhana bisa digambarkan bahwa rahmat itu harus menyenangkan. Agama hadir sebagai rahmat, berarti agama hadir ini sebagai solusi, bukan sebagai masalah. Sehingga nyuwun sewu, hampir semua lini kehidupan niku diatur oleh agama. Makanya jenengan sering nonton YouTube, saya sering bilang, kalau ketemu cewek dari Australia, tahun baru kalau ini saya membuat pengajian kajian kebangsaan di Pulau Bali bersama Pak Kapolda Bali. Rampung acara kulo teng pantai Kute, ketemu kalih cewek Australia, bocah seksi, soalnya mung sempakan karo kotangan tok. Lho, ning pantai Bali ngerti dhewe. Begitu kula lungguh teng pantai, mbak ini ki moro mung sempakan tok. Untung aku nganggo kacamata ireng, jadi mataku mendelik ora ketok. Begitu ketemu kula, nyuwun sewu, Anda Gus Miftah? Ya, saya Gus Miftah. Kebetulan mbaknya ini follower saya di Instagram. Kan followerku banyak, emangnya Pak Camat? Pak Camat punya Instagram, Pak Camat? Gak ada. Followernya berapa, Pak Camat? Alah, gak ada, lupa yang titik isin nggak lupa. 23. Anaknya bojone maratuwane, Bu. Nah, ini ternyata napa? Lah ngomong rahmat niki wae. Kan kebetulan saya banyak mengislamkan orang Australia, Bapak Ibu. Ayo gue bingung gue, ayo. Monggo Pak Kiai. Ya aku mulai wae yo. Monggo Kiai, mriki Kiai, kauturan Kiai. Kok Kiai ini tua bojone enom ya? Monggo Pak Kiai, dadak Kiai. Dongane ki jenengan. Masya Allah. Niki Kiai ini bersyukur, istrinya bersabar niki. Insyaallah, matur nuwun rawuhipun Kiai. Sugeng rawuh Bu Nyai. Pak Camat karo bojone jejer. Kalau ini kan saumuran, lah Pak Kiai karo bojone iki beda ya. Lah iya, Kiai iki bojone ayu menang suwuk kok padahal kene. Pak Camat mulai mikir, Kiai ini bajingan. Santai mawon Pak Camat. Dongake nggih muga-muga Pak Camat panjang umur. Jadi wong sak donya mati Pak Camat urip dhewe. Amin. Nah, bule Australia niki nyuwun sewu ketemu kula, Bu. Jenengan Gus Miftah, cara bahasa Jawane ngoten lah. Kula mungkin ngomong bahasa Inggris jenengan yo ora paham. Wong bahasa Inggris iku lak gampang. Buku bahasa Inggrisnya napa, Bu? Buku tiba gedebuk. Kucing bahasa Inggrisnya cat. Kucing sikile papat cat biyen. Kucing kecemplung kolam ketes-ketes. Dia tanya sama saya, Gus, saya tahu banyak orang Australia yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Saya dulu pernah mengislamkan orang Canberra. Canberra itu ibu kotanya Australia. Namanya Antonio Sekodori. Malah kaya iwak to niku Dori. Dia masuk Islam. Saya mengislamkan orang dari Jerman, namanya Vivi. Saya mengislamkan orang dari Islandia, namanya Audur Linda. Saya kemarin baru dua hari yang lalu mengislamkan orang Perancis. Jadi ibu bupati nyuwun sewu. Lah kula matur, lebih dari 230 orang yang mendapat hidayah menjadi mu'alaf melalui Gus Miftah. 230. Jadi kula iki kadang-kadang yo heran, wong ketemu kula 10 menit mlebu Islam. Padahal kula ora tau ajak-ajak. Lah, Mas Deddy Corbuzier masuk Islam setelah ketemu saya, dia prosesnya 8 bulan. Badhe napa, Mbah? Nguyuh, Mbah. Ngersake nguyuh. Lah, mak tungul yo kaget aku. Ora nyuwun sewu apa kepiye. Kok kaget aku. Ampun supe cewek nggih, Mbah, nggih. Loh, Islam rahmatan lil alamin yo ngene iki, Pak Tentara. Orang ngajuk metenteng, bapak-bapak, ibu-ibu, kita hadir di pengajian bersama Pak Camat. Walah, ora menarik, Pak Tentara. Aku cek geding ora tentara. Lah, santriku mlebu tentara ditolak, Bu, ora iso mlebu. Takoni panitiane, ngopo santriku enggak ditampa dadi tentara? Nyuwun sewu Kiai, untune santrine jenengan elek. Nah, tak kandhani panitiane, "Heh, Pak panitia tentara, jenengan kudu paham. Tentara niku tugasnya perang tembak-tembakan, mboten cokot-cokotan." Aku ya ngono kok. Sengit aku. Nah, Deddy Corbuzier niku 8 bulan. Yang fenomenal niku nyuwun sewu, Audur Linda dari Islandia. Ketemu saya 10 menit masuk Islam. Ada lagi DJ Katy Butterfly dari Thailand. Niki DJ seksi Bu Bupati. Bocah wayu modele SDSB, semok depan semok belakang. Lah, ibu sing tindak nguyuh mau niku modele ya STMM. Setengah tua meh modar. Ngono kira-kira ngoten niku. Muga-muga panjang umur. Lah, mbaknya dari Australia niki, Pak, nyuwun sewu. Kula pengen menggambarkan Islam itu asik. Gus, saya mau tanya sama Anda. Nopo, Mbak? Kenapa agama Islam itu didesain banyak aturannya? Wopo-wopo kok diatur karo agama? Kenapa? Contohnya apa, Mbak? Contoh aturan Islam untuk perempuan. Kenapa perempuan didesain sedemikian rupa? Nggak boleh buka aurat, auratnya kudu ditutup. Begitu kita senang sama perempuan, harus ta'aruf, khidbah, akad, ijab. Beda dengan kami, Gus, orang Australia. Perempuan haknya sama dengan laki-laki. Mau menutup aurat nggak ada kewajiban. Mila mung kotangan sempakan tok nih. Saya seneng sama laki-laki ya sudah kumpul saja selesai. Istilah teng mriki napa? Kumpul kebo. Bahasa kerennya samen leven. Tapi saya sarankan tiang Getas Anyar jangan ada yang kumpul kebo, karena kalau sampai punya anak namanya gudel. Loh, lah yang gitu Bu Camat, anake kebo jenenge gudel. Kaya santriku iki tak wene duit, nyole tak wene duit. Duitnya tinggi apa le? Ajeng kula celengi. Ora entuk aku. Lah pripun, Mbah? Duwe duit ki aja dicelengi tapi ditabung. Soalnya apa? Ana bayi tabung, ora ana bayi celeng. Aku ya ngono to. Apa jawaban saya terhadap pertanyaan orang Australia yang pengen tahu tentang Islam niki? Kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Jawaban kula napa, Bapak Ibu? Iya, Mbak, Islam itu banyak aturannya. Kenapa? Karena manusia banyak maunya. Maka nyuwun sewu, semua lini kehidupan diatur oleh Islam. Gak ada agama yang tidak ngatur niku mboten enten. Hubungan kita dengan Allah, hablum minallah, diatur. Apa saja yang terkait dengan kewajiban kita kepada Allah. Hablum minannas, muamalah diatur. Apa saja hak dan kewajiban kita sesama manusia. Jangankan agama lho, Pak Camat, Pak Lurah, polisi, tentara. Kuwi nyuwun sewu ya duwe aturan. Contoh Pak polisi ini kae, Pak, sapa jenenge? Bagio. Subagio. Untung sune ning ngarep ora ning mburi. Subagio. Lah ning mburi Bagio Su umpamane ngoten niku. Polisi mawon niku ya diatur. Maka kalau ada polisi yang melanggar hukum, ya tetap ditindak secara hukum. Mila Pak Subagio jenengan bersyukur, ora masalah pangkatmu cilik, tapi selamat daripada jenderal dipecat. Siapa sih ngomong Sambo? Oh, tenan. Ya ana aturane ngoten lho. Ya di penjara barang. Apa rumangsamu Pak Lurah ora ana aturane? Ana, apa meneh kok agama. Dadi lurah pamong ya duwe aturan. Oh, dadi lurah aturannya sekarang 5 tahun, Pak Lurah nggih. Oh, 6 tahun. Gajine piro, jujur mawon, Pak Lurah, ben ngerti wargamu, men ra kakean penjaluk. Gajine pinten, Pak Lurah? 2 juta. Ayo kowe. Mila kula krungu-krungu Getas Anyar ngundang Gus Miftah bayare nganggo BPJS. Kuwi duwe aturan. Aturannya apa? Diatur oleh pemerintah. Camat sak dhuwure lurah, ya duwe aturan. Kiai ya duwe aturan. Panitia niku aturane ngundang kiai, kiai niku kewajibane mendatangi undangan jamaah. Kewajibane panitia niku nyuwun sewu ngundang, oh nyuwun sewu, HE kiai niku diamplopi, kewajibane panitia ngamplopi. Kula ora njaluk, mau ngomong hak dan kewajiban. Aturan. Nah. Tenan. Kok ngomong duit? Aku ingin ngaji karo Pak Jokowi ini Jakarta tanggal 10 Oktober, acara Investor Daily Summit 2022. Ngaji 7 menit sangoni 150 juta. Lah ning Getas Anyar, ya Allah, murah dinyang. Suguhane telo godhog. Saya itu bersyukur, Bapak Ibu. Saya dapat undangan dari Wali Kota Los Angeles, Amerika Serikat. Pernah berbicara radikalisme dan toleransi. Jajal bayangno. Wali Kota Los Angeles, Amerika Serikat ngundang Gus Miftah. Bupati Magetan belas rong tahu tak kandhani. Tak ewangi, Pak Kiai, tak ewangi, Pak Kiai. Wong nyatane kok ngono. Lara duwe anggaran ya ngomong ae, Bu, karo bojomu, Bu. Ngono. Mosok kelas bupati kalah karo lurah Getas Anyar. Jarene ibu bupati, jathukno ora teko aku mau. Siap mental wong bupati biasa lah mau digarapin niku. Nah, nggak ada yang tidak diatur. Apa aturan beragama? Allah menurunkan perintah takwa. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ittaqullah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Takwa niku aturan. Lah, aturan itu dibuat ora kok gawe repot, tapi jadi solusi. Umpamane definisi takwa, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Kowe awakmu dadi kawulaku, kata Allah, harus bertakwa. Takwa itu kepanjangannya, nyuwun sewu, definisine napa? Melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan. Apa aturan ini dibuat untuk memberatkan kita? Tidak, justru untuk menjaga kita. Ayo, jajal larangan itu ditabrak, nyuwun sewu. Ada larangan kok Anda tabrak, itu justru molo kagem awake dhewe. Delok mawon. Umpamane aturane larangan atau melaksanakan perintah bab salat. Napa bedane Kanjeng Nabi kalih awake dhewe? Kanjeng Nabi niku salat sebagai solusi, kita menganggap salat itu sebagai problem. Kanjeng Nabi itu kalau sakit, sing dienteni Bilal bin Rabah. Berarti lah Bilal bin Rabah teko ning masjid, kuwi wancine adzan, Kanjeng Nabi semangat ndang salat. Awake dhewe lak ndelalah lara, malah kathah sing lali karo salat. Kanjeng Nabi niku hidup tujuannya hanya satu, menunggu datangnya waktu salat. Lah awake dhewe niku ora kerja kaya ngopo krungu adzan malah susah. Tandur ning sawah krungu adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawabane napa? Adzan meneh. Ini masalah ngoten lho. Awake dhewe niku lak seneng krungu adzan mung pisan. Adzan maghrib bulan poso. Niku mawon ora mergo salate tapi mergo buka. Mila kula niku lak Ramadan duwe acara teng JTV, sahur bareng Gus Miftah kalih kuliah maghrib. Kuliah 7 menit bersama Gus Miftah menjelang maghrib. Ternyata nyuwun sewu, sing nonton kultum kula teng JTV niku wakai ra umum. Mboten namung tiyang Jawa Timur, wong Yogya, Jawa Tengah, Jakarta. Kula batin berarti wong niku seneng kalih ceramah kula. Ternyata mboten. Ngopo wong Yogya, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jakarta nonton JTV tinimbang nonton TV Jakarta? Mergo JTV adzan maghrib luwih dhisik tinimbang TV Jakarta. Sangel angel aku ngono. Nah, berarti nopo? Aturan itu dibuat untuk memudahkan kita, Pak. Ora kok gawe repot awake dhewe. Cuman kurang sadar kita itu, Bapak Ibu. Contoh, undang-undang di dalam bermuamalah wis diatur. Sesama umat beragama, wong Islam karo wong Kristen umpamane. Wis diatur wonten surat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu. Intinya di mana? Lakum dinukum waliyadin. Niku lak dilakoni, enak. Saya itu kan orang yang sering mendapatkan bulian gara-gara dianggap terlalu toleran. Tahun 2021 Gus Miftah diundang ceramah di gereja Jakarta Utara. Gereja Battle Indonesia. Kalau Bapak Ibu punya medsos, trending Twitter nomor 1. Diajar sak modare. Mereka lupa, kula niku diundang bukan untuk sembahyangan, tapi peresmian gereja bersama pemerintah. Wong gereja ditakoni, pengen orang ngundang ustadz sangka wong Islam kon ceramah. Mau disurvei, ngersake ustadz sopo. 100% jemaat gereja minta yang ceramah Gus Miftah. Akhirnya kula ceramah. Rampung ceramah, Pak, nyuwun sewu, diposting kali dulur kula Deddy Corbuzier niko. Sedina ditonton 7 juta kali. Jajal Pak Camat posting, setahun peng 7 sing nonton. Dikomentari peng pinten Pak Camat? 100.000. Semuanya mencaci maki Miftah. Miftah goblok, Miftah petuk. Yang paling banyak apa? Miftah kafir. Pripun Gus? Ora masalah. Sahadat meneh. Aku ngono tak. Repot amat. Nggih mboten Bupati. Wong kafir niku 70 tahun maca la ilaha illallah ping pisan itu terbakar kekafirannya. Lah awake dhewe wong NU bendina tahlilan kok diarani kafir. Alasannya napa? Mergo masuk tempat ibadah agama orang lain. Mergo kula mlebu gereja. Lah hitungane niku nyuwun sewu. Kalau masuk tempat ibadah agama orang lain dibilang kafir, berarti wong Magetan kathah sing kafir mergo sering dolan ning Borobudur karo Prambanan. Modar kowe, ayo kowe. Wis mbayar di kafir-kafir ki goblok men. Justru kemudian apa? Ketika saya didukung dan dibela sama kiai-kiai sepuh, Habib Lutfi, Abah Dimyati Rois Al-Fadlu wal Fadilah Almarhum Al-Maghfurlah. Beliau bilang, justru yang dilakukan Miftah itu bentuk rahmatan lil alaminya Islam dalam persoalan muamalah. Kecuali saya membenarkan ritual mereka itu salah. Contoh saat ini sing lebih rame, Pak Kiai nyuwun sewu nggih, Pak Camat, Bupati. Setiap akhir Desember kita itu selalu disibukkan perdebatan tentang hukum mengucapkan selamat Natal. Kuwi sak modare ora bakal rampung. Sing siji ngolehke, sing siji ra ngolehke. Gus Miftah termasuk yang mana? Saya termasuk yang membolehkan. Saya menghormati pendapat yang melarang. Tapi kamu juga tidak boleh melarang saya mengucapkan. Wong cangkem-cangkeme dhewe. Bagaimana Pak Kiai nyuwun sewu, Pak Camat Bupati nggih, jenengan tindak teng pondok kula. Lor kidul kula niku nyuwun sewu, kidul omah kula niku pendeta. Lor omah kula niku kuburan. Dan seumur hidup saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan. Wasu yo akeh. Lho tiyang nggen kula niku Katolik. Dadi jenengan tindak nggen kula sadurunge ketemu Gus Miftah mesti ketemu asu. Lho. Lah awake dhewe nyuwun sewu kadang-kadang karo asu momen ra iso toleran kok. Asu dibalang ditabrak atas nama najis. Asu niku encen najis. Tapi nggak ada hak bagi kita untuk nabrak asu. Niku malah ana manfaate kok. Wingi tiyang Karanganyar, tiyang Magetan mriki Getas Anyar tindak nggen kula pengen ngundang ngaji kula. Ndelalah kebablasan kudune menggok ngiwa, kebablasan dicegat karo asu. Hop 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 ngono kok. Lah awake dhewe karo asu mawon ra iso toleran kok. Padahal pelajaran asu niku napa sing paling hebat? At'imil kalba salasa ayyamin sayadkuruka fi salasi sanawatin, wat'imin nas salasa sanawatin sayansaka fi salasi ayyamin. Berikanlah makan kepada anjing 3 hari, maka dia akan mengingatmu selama 3 tahun. Berikanlah makan kepada manusia 3 tahun, maka dia akan melupakanmu selama 3 hari. Jadilah didelok sangka taate, asu niku luwih taat tinimbang menungso. Ayo, hidup asu. Ayo, kowe ngapa kowe? Mula lak kula ngandani santri kula niku, Bupati, nyuwun sewu. Kadang-kadang kula jengkel, santri kula kabeh tak gratiske, mangan, ngombe, bahkan pakaian tak tukokke. Kok dikandani ora manut, sing kula dadi perlambang niki asu. Asu e manut, mosok awakmu ora manut. Ayo. Ayo. Dadi nyuwun sewu, dengan anjing sekalipun kita nggak bisa toleran, Pak. Kula mbiyen dikritik, mosok kiai gawe pondok nang tengah kampung-kampung sing banyak asune, ya salahe asu iki ngopo? Begitu di hop hop hop, ngono to, wong niki teko, akhirnya asune kula balang watu cilik, wah kena ndase, bengok, kenging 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 ngoten. Niki lho bentuk rahmatan lil alamin. Jadi nyuwun sewu. Soal aturan bermuamalah karo wong non Islam sudah diatur. Perdebatan masalah Natal. Kula dhewe nyuwun sewu santai banget. Gus, lah jenengan mengucapkan selamat Natal nanti jadi kafir loh, jadi Kristen loh. Sing kondo sapa? Wingi kula 10 November mengucapkan hari pahlawan, saya tidak jadi pahlawan. Repot amat gitu loh. Kula wingi ana kanca jomblo datang pernikahan mengucapkan selamat menikah, dia yo jomblo sak mudare, ayo kowe. Enggak semudah itu menjadi kafir. Lah kula niki ngaten, Pak nggih, ngapunten banget Pak Camat, Pak Kapolsek, Bapak Danramil. Kula wingi lah pas Natal niku ngaji teng Bojonegoro. Blora lanjut teng Madiun. Bar kula mulih ke Eropa niku. Kula telepon-telepon kalih kanca-kanca polisi. Dan aku ki isin, kanca-kanca Mabes Polri. Napa, Gus? Di satu sisi ana wong Natalan ning gereja dijaga polisi, tentara, bahkan Banser. Aku ki seneng. Berarti Banser ki toleran, Pak polisi, tentara keren. Tapi mafhum mukhalafahnya niku sindiran. Wong ibadah ning gereja wae niate ibadah kudu dijaga ratusan polisi, tentara, Banser. Kenapa mereka harus dijaga? Seolah-olah teng Indonesia niku ngibadah teng gereja ora aman. Mila kudu dijaga. Sing isin kudune sinten? Wong Islam. Wong Islam ning masjid bebas tanpa harus dijaga macam-macam. Wong Kristen ning gereja merasa tidak nyaman dan harus dijaga oleh polisi dan tentara. Kula isin. Sing paling kula isin meneh napa? Ana wong Bogor ngibadah Natalan teng daleme kiyambak, ibadah dhewe didemo karo tangga-tanggane, khawatir dijadikan gereja. Kula langsung ngelus dodo, dodone bojo kula. Ya Allah. Saat ini nyuwun sewu dan kita itu umat Islam jangan egois toh. Kita pengajian nutup dalan mohon rapopo loh, Bupati. Wong sakmene mbane yo fan-fan saja. Lah ya mosok ana wong ibadah ning omahe dhewe dilarang niku lho. Lah kula ngeten. Saya mendorong umat Islam untuk berangkat ke masjid supaya menjadi umat Islam yang baik, yang soleh, yang taat. Karena kalau umat Islam ini baik, maka tetangganya yang Kristen akan nyaman. Sebagai warga negara saya mendorong orang Kristen untuk berangkat ke gereja supaya menjadi orang Kristen yang baik, taat dan saleh terhadap kekristenannya. Karena kalau orang Kristen baik, kita umat Islam juga akan nyaman. Kenapa? Karena kita selamanya bertetangga. Sehingga nyuwun sewu, lah wong Islame apik, wong Kristene apik, Indonesia dadi negara sing apik. Kenapa kita egois? Umpama omahe dadake gereja, Gus, kan ana SKB 3 menteri. Kalau Pak Lurah melihat iki mung wong siji tok ning kampung kok wani gawe gereja, kan lurah iso nolak. Wong duwe kuwasa, camate iso nolak. Tapi kalau hanya sekedar sembahyangan sendiri, kita punya hak apa? Kula niku lak pengajian malam Minggu Pahing, Pak Camat. Pondok kula niku sing rawuh wong 7.000, wong 10.000. Tangga-tangga kula sing Katolik niki, nyuwun sewu, omahe dikebaki parkir wong pengajian. Mereka, "Monggo, Gus, mboten napa-napa." Begitu mereka mau sembayangan, kenapa kita larang? Di mana rahmatan lil alaminnya Islam kalau seperti itu? Nggih napa mboten, Bu? Tak santai mawon. Tanggamu mantu wong Kristen, awakmu ya oleh rewang, oleh nyumbang. Tanggamu wong Kristen mati ya oleh layat. Tanggamu wong Kristen sunatan kuwi ya oleh nyumbang, kok nyunati mbahmu ya entekno manuke. Ayo selawatan dhisik, ayo. Ayo. Kuwi nyanyi ra momongan mangan. Penyanyi tuwa lemu-lemu. Ngersake lagu napa? Joko Tingkir. Joko Tingkir apa Mangku Purel? Mangku Purel. Ya, Joko Tingkir, ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Napa Ibu Bupati ngersake nyanyi, Bupati? Ngendikane suarane sae, Bu. Gosek rasa gaya, aku rong mulai. Kuwi origene aku njaluk melodine tok. Tambahi kendang, tambahi liyane. Dadi aja kaya orgen tunggal kae ora dangdutan, iki pengajian, Cuk, ya. Jadi melodine wae origene ya. Na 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 na. Sabar, sabar ya, Bu, ya. Joko Tingkir versi Gus Miftah. Sing bongoke paling banter tak dongaku tangi lunas. Senajan terus ngusung lunasi, muga-muga sing ngutangi lali. Amin ya Allah. Muga-muga bar selawatan iki ulang tahun Kabupaten Magetan, bupati ini ngundang Gus Miftah. Lah ora ngundang gampang, dirasani wae. Ibu bupati pulang kena mental. Waduh. Ya, selawatan nggih. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasana Habibis Millah wa biladi Rasulil wa kulli mujahidin bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Iso apa ora? Tambah kendangnya tipis-tipis le. Kendangnya tabu entek dite, entek dite. Nah, kalau entek dite. Tipis-tipis ayo. Joko Tingkir minumnya. Aja dangdutan banget kandhane. Trek. Melodi kok ya mau wae lho, melodi tambah kendang tipis-tipis. Malah orgenan. Amatiran loh. Mosok kiai ini viral diringi ledek munyuk. Kowe melodine tok tambah kendang lho. Aja kowe malah orgen, suara orgen. Kowe melodine tok wae. Apa diwalik? Aku nyekel piano, kowe ngaji ning kene, ayo. Niki grup napa jenenge niki? Heh? Apa? Irama Dakwah. Sangoni rung. Alah lurah yo kere, kere jan. Pak Lurah sangoni. Joko Tingkir minumnya kopi. Tak tungono lho, Cok. Ah, jan. Momen to. Mumet aku, Bu, Bu. Lah, ngono lho. Joko Tingkir minumnya kopi. Ya, suwe-suwe tukang kendangnya tak santet tenan apa. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Jalan-jalan ke Magetan, kotanya aman, bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Tangan diangkat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sungguh indahnya tinggal di desa, airnya jernih luar biasa. Kemerdekaan berkah yang kuasa, pengorbanan pahlawan bangsa. Pengorbanan diangkat kagem Kanjeng Nabi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Bunga cantik di Magetan, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI. NKRI. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Getas anyar ngundang Gus Miftah, Pak Lurahe lumayan gagah. Ono gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Akeh rondo njaluk dirabi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Minum kopi rasanya nikmat, makan kentan kuah kelapa. Mari ngaji dan bersolawat dari Magetan untuk Indonesia, dari Magetan untuk Indonesia. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sego berkat rasane nikmat, sego gandum sayure asem. Beda fatayat karo muslimat, fatayat parfum muslimat balsem, fatayat muslimat balsem. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kok camate durung? Getas anyar ngundang Gus Miftah, Pak Camate lumayan gagah, tapi sayang senajan gagah, bojone ora nambah-nambah, bojone ora nambah. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Wani nambah nggo bengi ora dijatah. Ibu-ibu, dorong ya ibu-ibu ya. Nah, saya geser ibu-ibu. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae mlethek. Mangan ketan ngombene kopi, Bupati Magetan ra kuat ngundang ngaji. Ning alon-alon dolanan gajah sesuk ulang tahun ngundang Gus, ngundang Gus Miftah. Nganti ra ngundang dadi masalah. Allah. Aja larang-larang. Iki ra urune cerewet yu. Tak takon saiki, lah pengajian ana kotak infak. Dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000. Sing mau cemplungke 100.000 apa 1.000? Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong munyuk kekrek. Kok geting aku. Malah nawar, aja larang-larang. Ya tak jawab, kamu nanya. Ya Allah. Makanya nyenengi warga gampang kok Bupati ngene wis seneng kok. Alhamdulillah. Nah, yang no wong sak getas anyar nggih pengajian sing rawuh sakmene, apa men lak sing gawe kabupaten tak kandhani. Jane iki yo iso apa ora iso, jane yo iso, mung niat apa ora kuwi lho asline. Lorai merasa yes, lebih hebat aku daripada Bupati Magetan. Pokoknya lah lurah ngundang ngaji Gus Miftah insya Allah selamat. Soalnya lurahnya tak kandani, Pak Lurah tak kandani. Ndi-ndi ana lurah dicekel polisi, kuwi biasane penyakitnya mung siji, nguntal dana desa. Mila muga-muga Pak Lurah Getas Anyar selamat orang nguntal dana desa. Amin Allahumma amin. Soalnya nganti lurah nguntal dana desa sing dicokot ya camate. Camate kudu ngandani ya Pak Camat ya. Muga-muga selamat kabeh. Amin Allahumma amin. Sampun jam 2:30. Napa Bu? Jam 11:30 mbahmu. Ya Allah, wong tua tungkake meletek-meletek. Ya Allah. Ku ya ngono lho, ngaji ngarepe kiai tungkake slonjorke ya Allah, ora sopan belas. Undang-undang ngaji mangken Pak Kiai niku teng kitab taklim niku ora kena nyelonjorke tungkak ning ngarepe kiai. Ora sopan, nek tungkakmu mulus mending. Raine wow, tungkake weh. Napa? Oh, asam urat. Oh. Kagungan penyakit asam urat. Kula tambani langsung mari. Kondur pados gula batu. Gulane diwenehke aseme, watune nggih nutuki urate niku. Lah Pak Camat niki cetha penyakitnya kula ngerti. Kencing manis. Moga-moga Pak Camat, Pak Lurah sehat, amin. Jadi ngeten, balik teng rahmatan lil alamin, menegaskan Islam rahmatan lil alamin. Saya pernah bilang sama santri kula niku, murid kula niku Deddy Corbuzier. Mas Dedi rungokno omonganku. Nggih Gus, wonten dawuh. Botak rungokno aku ngono. Kan rambut rambut Pak botak. Kula ngomong ngeten. Orang non-Islam itu tidak melihat Quranmu. Orang non-Islam itu tidak membaca hadismu. Tapi orang non-Islam membaca akhlak dan perbuatanmu. Jadilah kowe pengen orang non-Islam melihat Islam itu baik, gampang. Perbaikilah akhlak dan perbuatanmu. Ngaten mawon. Kula niku tangga kula teng gereja niku Natalan, kula tawani. Gereja butuh bantuan apa dari pondok? Kula wingi Bu Bupati gawe kajian kebangsaan teng lapangan pondok. Ngarep lapangan niku ana gereja gede. Kula ngaji, kula undangke penyanyi bocah kula Deni Caknan Ngawin. Sing teko wong 25.000, sing parkir muda-mudi Katolik. Uang parkir angsal pinten? 150 juta. Sampai oke wong sing teko. Muda-mudi Katolik takon kali kula, ini uangnya untuk gimana? Untuk kas kampung, terserah kalian untuk apa. Saya hanya pengen kemudian menyampaikan Islam gini iki lho. Islam itu asik. Makanya saya mendapatkan tugas dari Presiden Ibu Bupati. Saya tadi baru dari UIN Ponorogo, kemarin dari UIN Tulungagung, besok di SMAN 1 Madiun. Kajian kebangsaan untuk menyampaikan Islam yang ramah, berbangsa dan bernegara yang baik, anti radikalisme dan Islam yang toleran. Kula niku diperintah kali Pak Presiden soalnya nopo? Survei menyatakan 37% pelajar dan mahasiswa di Jawa Timur terpapar paham radikalisme. Kula wis gawe sak nggon-nggon sing dereng Magetan. Kok modus gila? Saya hanya menginformasikan. Ewadene ditindaklanjuti yo alhamdulillah. Umpama ora yo ora masalah, yo mungkin bupatine kere aku yo ora ngerti ngono lho. Tak pikir yo ora kere wong tak lirik ibu bupati yo gelange gede-gede yo. Oh tasbih to. Ya Allah. Pantesan kat ora wani ngangkat tangan gelang karet. Oh ini ya Bu ya. Nah, bagaimana membangun bangsa ini dengan rahmatan lil alaminnya Islam? Ora usah ado-ado, dimulai dari kampung kita masing-masing. Magetan dimulai dari Getas Anyar. Wujudkan rahmatan lil alamin dengan memahami perbedaan. Toh Allah mengatakan dalam Al-Hujurat, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabail. Tujuane lak mung siji, li ta'arafu. Kula niku kaget, Bu. Pak Lurah tak kandhani. Doha Qatar. Qatar itu ternyata penduduknya hanya 400.000. Wani gawe Piala Dunia investasinya 3 triliun. Penduduk umum masyarakat plus pendatang ekspatriat itu 2.700.000. Nyuwun sewu Bupati. Magetan iki margane pinten jumlahe? Sekitar 800.000 mungkin. Jadi Magetan karo Qatar niku penduduk oke Magetan tak kandhani. Mereka menerapkan syariat Islam, tapi hebatnya nopo? Kalau ada orang luar negeri datang ke negara Qatar, tidak diwajibkan untuk melaksanakan aturan warga penduduk Qatar. Begitu tolerannya mereka. Abu Dhabi, Dubai niku negara yang paling maju sakniki Pak teng Asia. Niku negara Islam, gawe pohon Natal terbesar di dunia. Begitu tolerannya mereka. Ngopo awake dhewe kok ora iso? Minimal menghormati keyakinan mereka. Padahal niku aturan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah pas udan berarti pengajiannya rampung. Iki piye to iki rampung-rampung? Napa Bu? Oh selawat meneh, ayo selawat meneh ya apa bareng udan. Saiki selawate wong NU. Sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi sarang-sarang sing khusyuk. Sholli wa sallim daiman. Allah Allah sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Kebacut temenan ger anak turunku, kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam donya bakal taring kesi donyaku sing isih ana. Sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Musik berhenti, jamaah sing banter. Sholli wa sallim daiman sholli Sallu ala Nabi Muhammad. Ndonga bareng-bareng kula mengke dalu tasih teng Magetan. Desa apa ya lali aku. Pundi, Pak? Oh, Sugih Waras. Apik men lho jenenge Sugih Waras. Jeneng kok Dandung iku apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.